Kowe mau maju mempeng sing tok goleki sapa? Cencaki. Ketemune gentone. Mula aku melayu bae. Perang ki rasa milih-milih mungsuh. Wen aku ya milih. Aku cocok. Kalau mungsuhku aku ya milih no. Maca aku muncul Antaséna jelas kalah, yakin cumpah. Arep kalah nek wong wani maju perang iku duwani ndadaki perkara. Yo kowe apa aku sing tekaning pati. Begawan Durna arep gawe geger negara Ngamarta. Anak-anak Pandhawa sing ora trima Wakdi. Bali ora? Nek aku bali, nek aku. Ning kula liyane ora bali, maca aku bali dhewe. Engko dikira olah kompak. Terus ya pelang lah kita dilo-dilo. Mungsuhe aku. Aku lawani. Terus sing tok karepke mungsuh sapa? Liyane kowe. Ya. Iki caya abot. Liyane Gatotkaca lah. Liyane Gatotkaca karo Antaséna aku yakin cuma nek kemluk kaca dilolo kuwi Gatotkaca aku gak yakin. Wah. Lumangsaku kok mungsuhe abot-abot iki. Pak Dikersaripun mengsah sinten? Nek ana cek wedok. Oh. Wah. Piye? Kelemon. Aku lah pate seneng karo sing lemu-lemu. Ngewohke kok sampean yo wis aku wae rasa tak golek sapa-sapa. Tibantangan jeblok silamu. Nyo tibano. Aku kena tangane Pak Dewu Durma Gating gledak meguru karo kowe 20 taun. Wo aja combong. Aja umuk. Wong kibil Ngopo? Wong libil, kibil. Wong kibil bakal kejungkil sing dadi nyatane pecah dadamu. Nyo. Wis jan. Sing seru Iki wis celo. ora krasa. Sing kudu menungso iki dapulmu. Umume diantem iki caula-ulane kowe gletak. Lah kok kowe ora apa-apa dijotos padene ketoke ngina banget karo aku. Kene aku tok kon males tak antem pisan kowe modar lho. Hah? Nek aku tok kon males tak antem pisan kowe mati mesti. Jajal po. Kiwa Kiwa semaput.